Kali
Thank you.
kira digangen pargai bareng saiki ketemu Oh!
saiki biasane dhewe wajib. Wajib pargai. Wajib. Iya. Pargai kene jejer kene. Ayo. Mancing lho, yo ndang. Eh jam 10 to, pas 55. Ayo. Yo, piye madhep endi? Madhep rono-rono. Rono-rono. Amun nyer. Ya, ya, utekmu sing endi? Ndang, sing endi? Mapan. Ayo, ayah. Ayah kene kene kene. Ayo. Lah yo 55, 55. Bahaya. Dede. Aku aja aku. Aku gudi. Ndang, kowe kena. Cilik ngahingi dhewe. Nah. Kowe kena ngahingi dhewe. Gah. Cilik kok. Gah. Iya wis ora aku kowe, ora naraku. Eh, ayo aku. Bojomu apa melu? Eh, madep buri. Madep buri kena lo. Nah. Yo, siap. Siap ya. Soto sorapeng prepaku. Yes.